Bendung. Sajak tak waske kon mulmaku. Kok gagap gugup iki nyurono dadi apa ya Bendung? Iki panjenengan pun diderekake prajurit saking Mentara. Pancen bener saben-saben punggawaning praja tinggal iki kanthi dening prajurit ing Mentaram. Nuwun sewu Gusti Patih Singoranu. Kaya Bendung. Panjenengan ampun maido dhateng kula nggih Gusti Patih Singoranu. Lho kok kandha sing kaya ngono iki jane iki ana perkara apa to ya Bendung? Amargi kula nika minangka prajurit telik sandi wonten ing Mentaram ingkang dipun tanggul wonten ing Kabupaten Blambangan. Pancen bener. Mongko Kanjeng Dipati Siung Laut sampun tiba sekawan ngancik boten sowan wonten ing Mentaram. Mestinipun panjenengan nglarah boten sowanipun Kanjeng Dipati Siung Laut nggih Gusti Patih Singoranu. Pancen bener nggonku. Anti prajurit kerep nglarah Kyai Dipati Siung Laut Bupati Blambangan. Jur ana perkara apa iki ya Bendung? Nuwun sewu nggih Gusti Patih. Dinten menika Kanjeng Dipati Siung Laut nggihipun boten sowan wonten ing Mentaram, balela wonten Mentaram Gusti. Kyai Dipati Siung Laut balela. Iki Temenggung Mentaram ditandur ing Kabupaten Blambangan. Terus Nganti Kyai Dipati Mbaya kowe iki kudu ngelingno to ya Bendung. Gusti Patih Singoranu sampun boten kirang-kirang nggih kula ngimutaken dhateng Kanjeng Dipati Siung Laut nanging sedaya atur kula boten dipun palu. Kaporo Kanjeng Dipati Siung Laut niku dibalui kalian Gusti Patih Jothasura. Ya ngono. Kaya Bendung. Nggih, Wis sumingkir aku lak munggah pendopo Blambangan tak nyedikke Kyai Dipati Siung Laut. oh ngaten nggih. Ingkang atos-atos ngadepi prajurit saking Blambangan sampun Hati-hati. ora kleru iki Gusti Patih Singoranu. Anjen ora luput. Kindri kembar. Mapan kebenaran. Ayo. Singoranu arep munggah pendhop agung Blambangan. Arep tinemu Kyai Dipati Siung Laut. Panjenengan kairit prajurit saka ing Mentaram mung sumedyaning pimpinan nggih lawan Kanjeng Rama Siung Laut. Anjen Gusti Patih Singoranu ndadosaken kawuhan panjenengan bilih wedas mangke Blambangan bali lo ana ing Mentaram. Monggo bali ana ing Mentaram. enak tembungmu. Malungkur kalih Blambangan. Kindri kembar. Apa? Cecone Kyai Dipati Siung Laut. Balela wani tatanan ing Kasultanan Mentaram. Iya. Nek jeneng balela iki urung dan urung bakal nganake perang kang gedhe, perang kae wengis, perang kae kejem. Ditulis nganggo aksara wae wengis. Singoranu Jerbasuki mau beo lamun duweni kegayuhan samu barang apa wae kudu dilakoni. Ning papan kene lamun kowe tak elingake bali ana ing Mentaram. Wong Mentaram bakal tak pateni ana ing papan. Lakon Mentaram sekarang apa? Kindri kembar. Ai Mentaram nganti rangketane Kyai Dipati
Siung laut bupati Belambangan. Ayo orang. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sorry bro, ora jarang. Mali. Kita wedeni apa? Paling maju. Rasa kowe. Sing kok ngomong kajen. Kita gowo bandel. 5 kilo, 50 kilo. Wes rasa orang rumah. Rasa digandeng ta ora? Aku dianggap gandeng 50 kilo. Arep ceblok pengaborasi. Perkarane ning ora ngerti. Ora ngerti. Mergo ditulungi bolone dhewe. Kok tulungi karo bolo? Ya lho. Lah iya musuhe tak gandeng sirahe. Ora sirahe musuhe cok. Kok muring terus ae. Di wasno. Musuhe di balane ndi. Ya wis, nek ngono tak ketaranane. Ben ora kliru ya. Kowe gundul, tegese. Ora nyambut. Gambalan. Nek gambare elek. Nek sing siji gambare ganteng. Tada, tak gandene. Iya. Oke. Iya, mutar. Musuh mutar. Semua
kagungan malah. Wah!
Sing kula wis sapa? Aku dhewe. Wis aku dhewe iki yo balas. Urus di. Jadi piye? Jadi, Andani ningsan. Ora ini bapak lho. Tak kacang. Yo ngono, ora sabuk emak. Yo. Iki apaan? Pungso. Pungso iku nek ning kene. Ngono, Mas. Ae. Wes. Iki apaan? Pungso. Pungso iku nek ning kene. Nek ning omah. Ae. Iki paham yo. Ora pantes kok Edi. Lho gambare ngono. Lho gambare wis sangat gandeng lho. Ali, Ali. Biyen aku wis tau gandeng ning mau sedilu. Ora pantes anake. Ora pantes iki anakem. Sing pantes sapa? Lho. Sapa? Aku yo. Oke, Bro. Aku kok ngene aku ora sudi aku. Ora sudi. Ora sudi memang kok iki. Ora sudi pokok mosok pae. Anake buanten mukasan kok ngene iki pae kok tutut. Siji loro telu papat lima enam. Opo kowe wani karo kancaku?
pancen stres. Oke, Bora. Oke. Ayo kowe ganti kowe pan. Gas. Kampung bisa begini. Keliru. Yang jauh pada bukan balik. Sedangkan sama. Rasa kesuwen jamu wis dalu tak. Sing siji urung ayo. Ngerti. Ana pakoe salah dong. Jangan ambulanan. Kowe tano. Kowe. Setir baleni bisa gas. Oh, iki ngono. Apa nek ada ini? Gak sih. Gak sih kekean. Kekean. Wis biatra. Wes lo. Cepat. Ah. Wes. Kowe kesuwen. Era lelaki kesuwen. Yentok orang mundur kok papan kene. Mati sokalan. Lu waduh. Arjunet blambalan. Rangga sakit terus. Mau aduk atau sedang kadene kulit. Ora ana tindak mula. Ing papan kene adu Kawijaya. Ora saking barang sulat musuh wong blambalan. Ing pancene perjuangan mentara. Kuwi cara Kawijaya. Ora sampe ngoceh koyo berdua. Ayo wujudke. Bakal tak wujud. Hei! Kowe aja ngisi-ngisi wong blambalan. Lehane wong mentara dulu. Dadi macet macet. Liru. Hei! Wong mentara. Pancene kamu lan musimu. Wong blambalan ora ngerti. Ngadepi wong mentara, men. Piye? Metu wae metune pacan para kanca. Ditarene bun bingung kae ngono. Pirune dadi kudune piye contone? Nek kowe paten lan dhewe ora kudu. Oh. Isi-isi lho. Kudune kaya mau. Kudune kaya macan. Ene abene ngawu apa au ngono kae. Gak
Ndak piye? Ayo to kakak. Ayo. Sira iki go. Loh. Jebule. Sawangan. Wong Blambangan yo duwe Jaya Kawijaya. Nek pancene kowe kawujudan Rasima, anggani saweto. Joko Kacring Praduranana sing becek kulite kowe wis ninggalake papan peperangan. Parat adem ana iki lho Joko ngowek. Hei, anteni aku. Wong kok kaya kowe sing semangat ngono kaya aku. Lawa kowe ora ngerti kok. Aku iku mangkete urut ning guru kono lho. Wawok apa gaweane turu terus. Lah kira ngerti piye ning desa Karang Sekar iki ana ketoprak apik. Ketoprak apa iku? Ketoprake Pak Pandi
Mustika Budaya. Ndak apik tenan. Wah, ya apik ta. Bocah kaya kowe nek percaya dan didelok dhewe. Ayo ngandel delok selarawan. Ayo, ayo. Aku bakal di menungso. Malah metuna. Kowe kene buat aku sembah. Makane lo malah metu. Oh, sing dadi ulo wae neraka. Ora tut. Wong lo ngebono sirahe ulo. Terus
Aku nek mbok pakani bocah iku aku emoh. Perkarane apa? Marahi ndoke gedhe. Arek paling ulo awas men kowe. Ndok seno mata ndok. Hei. Awas. Nek mah kabeh aku duwe cara liya. Cara liya, cara piye? Cara disumeti mercon biasa. Disumeti mercon. Ben meletik ya. Walah. Kowe ya di mercon? Duwe. Mercon sak piro? Gede ta. Sak piro? Sak dunia. Ijek gedhe merconku. Lho. Aku iki sak dunia wis gede. Ijek gedhe merconku. Mercon sepiro? Merconku sak langit. Sing jipuk mercon wong loro aku karo kene. Kowe wong loro. Iya. Lah terus aku Kowe nunggone ulone. nunggoni ulo. Aja leh mlayu. Dan budal. Ulone lah kekelane. Ulo samene gedene musuh mercon gedene sak dunia. Modal kowe. Gage. Gage. Kae. Suwene ka. Gage. Ini ki nek gawe pirang dino Oleh ku gawe sesore. sak sore Sore mau. Walah ini ki entek obat pirang kilo 7 on 7 kilo. oh 7 kilo Sakune gedene 7 on. Kowe ndang golek korek. Dikon nurut mercone. mercon iki uripe perkara disumet korek Iya. oh nek ngono berarti kurang jos kowe Kok iso? lho zaman modern nek karo mercon kok disulet nganggo korek Lah aku apa? minimal mas piye dikon sletno ae lho ya apa ora dikon sletno Ya ya roh nang korek kowe. lah cah cilik ngerti kok kowe Ora duwe kabel. perkarae Ora duwe sono. dadi ngapain piye kowe Korek ae. cah cilik ngerti ayo kudune dikon slet ayo rungono kepengem Meneng ae ya. Iki ora iso. ora apa-apa sementara manut kowe aku tak ilah korek Oke. tak ilah korek bol kabul ilah korek bol gagah bol tangi bol ilah korek bol Soe le cah. asik kabul itu juga asik Ilah padi kono lho. Ora jangan. wis oleh korek Oke. Oke. ya Dadi sulet. sik korek kabul anyar iki korek anyar Oke, gagal. isar Wes kono. sehat bukuwe ora ngene kok Wes guli gak oman iki lho. kalem ora open Wes kono. sik Ulane jangan. Ya keput. Sehat. Walah. Bisa apa ora? oh yo sik
Wah, keren. Ya. Nah, burung.